Ki panon kae. Lho, musuhmu gigi musuh. Gigi ngantenan iki lho. Iki musuh gigi kae Pakne iki Pakne bocah iki ya. Iki arep balen balen makaran iki. Heeh. Balen. Oke, Pak Udin. Oke, iki bayar awor ta loro kuwi. Oke. RT lo ki lo musuh gigi nek kene iki dadi Demang ya.